Kodlang kodlang. Ayo dong, tuntun tono, anggonku mlayu mangidul jo. Saka lor tak tututi mangalor, jembul mlayune mangidul weh. Weh, coba waspadang lo, aja mlayu iki lo. Anggon doan
ya suwe awake ora tarung. Yen kaya mangkon ayo tarung. Ditentokke menang aku apa kowe aku ora mlayu mangkono ning aku kendani kowe. Wah, yen ora ayo kene nanti sapa nang aku wae. Wis tak talone kene tak makin diapu ya. Tak pukul kiwa ndomu nengen. Tak pukul nengen ndomu kiwa. Yen kaya mangkono pancen keset temen kowe yen maneh. Ayo yen kaya mangkono tokno kasektenmu prang tanding lawan aku. Ditinggal lunga bejake gue. Weh, oh jebul. Ndok iki taman opo? Yang Gus. Lah. Oh, alah jebul enteng to, anggodo. Lopo awakmu ning kasetenmu kaya mangkene. Kowe ora iso mlayu sama aku. Kaya arep mlayu nek dicoba ayo tokno kasetenmu sak-samu. Mantep kasihku. Ora apa-apa. Enteng. Lah, arep jamu kowe. Wah, iki. Wes ya. Iya. Weh. Nah, elah. Kapriya. Saka mburi ya saka mburi. Kowe tak arep saka ngarep endo. Ning saka mburi ora iso mlayu kok. Nah, anggota menang urung otot kawan dalung mesti iki lho jendelane kuat kayune jati. Weh, mondiar wae aduh. Iki kena iki. Wah. Jus. Yuk. Iki awakku ki wis ringkeh, aduh mondiar aku. Dok, wong wis jebul kaya ngono dok. Iki kowe tak nek apa? Biar wis ajur. Tepuk tangan. Bulan keduaan tegak kalian nomor.
kaya suwe ora gampang bebrayane utune cara piye bisa kaya wong kae embone aja ngece kabeh wis ana garise sing nyata kena jaya milik wong sing sakmas ini. Iya, ayo. Apa iki? Ayo to Brik, kowe nyapa? Ya. Sumuk. Kayak Cucul baju. Oh. Ayo to, mikmet kayak mikmet. Hey. Lagune sembarang. Ayo, Mbak Astu. Manut saknane. Oh. Oh. Ninggal tresno. Ayo karo nyuwun pamit mundur griyak-griyak.
Mas fotonen. Iya. Seperti biasa, 1, 2. Ya wes ya. Makasih.